Sampeyan karo Gusti Allah diparingi alat niku dikongkon gunakno. Orang go pantes-pantesan. Masa 28 taun trimo mbok gawe nguyah-nguyah. Ora katok nguyah 28 taun. Kadung metu akike kapok. Didamel tapi kedah melalui aturan syariat, melalui ikatan suci pernikahan. Aja mbok gawa nanggone ndasin kono. Apal wong sampean kok kono tak tutno ora roh to piye? Nikah sira kabeh nang terus duwe anak keturunan sing akeh pesene Kanjeng Nabi, mergo sliramu kabeh iku sok dina kiamat tak nggo bangga-banggaan akeh-akehan umat karo nabi liyane. Nun sewu, anak akeh niku mboten kudu 17, 18, 19, mboten. Yo, peyok nang wong wedok. Peyok, lempok, banyak, mboro, basa, ora kober nyoplok. Sapa meni katok? Mergo dalam kaidah bahasa Arab, telu niku wis diarani jamak. Telu niku wis akeh pertimbangane ngeten. Duwe anak telu bermutu itu jauh lebih baik daripada anak walulas ora kualitas. Anak telu digulawentah sing sae, didik saapi-apike, gawe ilmu sing cukup, akhlak sing karimah, dadi ahli ibadah, siji dadi kiai, sijine dadi dokter, sijine dadi dosen. Matoh timbangane anak walulas tapi merke L2 kabeh. Lola, lolok, longak, longok, lepa, lepo, iwang tua tambah dosa. Nek iso Mas Jaswanto kaya para sing wedok wis siap dhewe sik melek merem nang pinggire. Sik tak ndonga sik. Allahumma lali baleni neh Allahumma lali ping telu Allahumma lali dari sing wedok wis nang ayo kul huwaile wis wen. Allah Allah. Lho nek iso wong cah pule cah santri-santri kok ape kumpul yo salat sunah sik ora usah akeh-akeh rong rakaat. Mari sunah-sunah yo maca wiridan delok-delok Yasin ping 7, Waqiah ping 17, Tabarok ping 99, Hasbunallah wa ni'mal wakil ping 144, La haula wala quwata illa billahil aliyil adzim ping 606. Sapa ngomong selak puret ya Mbah? Diulangi apik-apik. Engko timbang ndonga cara Arab kleru sing diwaca. Sampai kumpul bojo dae Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Nang kuwi dongane ngising. Sampai anake ya wetenge blendingen nang mencrat-mencrat. Ora iso kuwi ya nganggo kul hu ra apa-apa. Mas Jaswanto bismillahirrahmanirrahim kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad terus shadaqallahul azim. Nang terus maca donga ya Allah Gusti kula badhe ngonoan mugi-mugi panjenengan dadosaken putra-putri ingkang sholih sholihah. Mboten sing nomor kalih kita dongakne moga-moga rumah tanggane barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak ibu, mas-mas, mbak-mbak, nun sewu,